rumah lahyut Raja Mala Surarupa Mangesas kadi pangsapal keprapal selo apa lasak satu lumayu mangungsi kagiat kakudo kang joko Arja manik sejatining alam ingkang tinuding ing jagat. He adiku sing banget ndak tresnani Yayi. Yayi Raja Mala Yayi. Radi alam. Ana dawuhmu apa Kakang? Kakang Kincaka Rupa. Dina sak mengko kowe sing tak deng-deng kaya kendang paribasane. Kincaka Rupa ora marem. Kincaka Rupa ora marem yen mung dadi patih ana ing negara Wirata. Aku kudu dadi wong nomor 1. Tegese dadi ratu mapan ana ing negara Wirata. Mbuh piye caraku? Embuh piye reka dayaku? Anggonku bakal nglengserake kawibawane Kakang Prabu Matsapati kang sak mengko dadi ratu mapan ana ing negara Wirata. Oh, lah dalah iya Kakang, iya. Tontonan adon-adon jago manungsa iki mung kanggo sarana ngrebut kawibawane Kakang Prabu Matsapati. Kowe kudu menang. Kowe kudu unggul Rajamala. Aja kuwatir Kakang. Nadyan to aku manungsa lumrah nanging Rajamala kena ing lara tan kena ing pati. Maknane piye Rajamala? Sak mangsa iki mengko aku mati, aku cemplungna ana ing sendang watari. Aku iki mengko bakale urip maneh. Nadyan to matiku sedina ping 27 paribasane. Nanging yen to aku mbok cemplungake ana ing sendang watari, sayekti Rajamala bakal urip maneh, bakal tuwuh maneh apa sing dadi kekuatanku. Yo, bakal tak estokake apa sing dadi kandhamu Rajamala. Yayi Rupa Kinca, ana apa? Kakang Kincaka Rupa. Maradyake ora sandadak kesuwen. Kirapna wadya bala kepatian. Kon ngawat-awati lakune adon-adon jago manungsa. Surak gotong royong aja nganti ana kang kecicir. Budal dina iki ndombani ana ing blabar kawat janget cenencang adon-adon jago manungsa. Ayo tak komando, aja menganang.
Ya muga-muga tahun ngarep tanggap neh. Ore kata Dyan Bratasena kampopo Lengbang Bintulu adi sarira ngamula dumong kodhek wok simbar jaja yen ngandika gumaleger kaya guntur kadang panenggak Pandhawa
kaya lindu yen lu maris. Seta Buminjaya, kula wonten dawuh paman Kincaka Rupa Amiji kula pun seta. Jagone wong Wirata kuwi sing ning mburimu kuwi. Nggih, lakar kados mekaten. Sapa jenenge? Naminipun pun Jagal Abilawa. Jagal Abilawa. Lho nggih lakar kasinggihan. Piye? Kira-kira piye? Lah sumangga nderek kersanipun paman Kincaka Rupa. Rajamala. Ratyalah. Ana dawuhmu apa Kakang? Kakang Kincaka Rupa. Kuwi musuhmu kuwi sing ana mburi jenenge Jagal Abilawa. Ya. Kelakon tak kemah-kemah sing diadi bathange Kakang. Aja sumbar mengko mundhak aber. Ya, ngestokake dawuh. Seta kula wonten dawuh paman. Dina sak mengko mara gage gatekna Seta. Tontonan adon-adon jago manungsa iki kiblat 4-5 pancer. Wis padha nyekseni kaya ngapa to gayenge, kaya ngapa to regenge, kaya ngapa to ramene wujude adon-adon jago manungsa. Mula iki yen ora ditotoi ora gayeng. Lajeng kersanipun paman Kincaka totoane dipolne pisan. Karuan lek entek-entekan. Nggih. Lajeng kersanipun bur manuk. Tegesipun bur manuk niku yen nganti jago Wirata sapa mau jenenge? Jagal Abilawa. Jagal Abilawa. Yen to iki mengko Jagal Abilawa mati ana ing blabar kawajange cerencang bapakmu Matswapati kudu lunga ngadeg tanpa nggawa bondo saka negara Wirata. Kosok baline yen to nganti si Rajamala jagoku sing mati ora mung bumi kepatian, guluku sing bakal tak udoke. Piye? Nggih. Piye? Jagal Abilawa, iki piye? Iki totoane negara. Iki ora kena nggo dolanan kira-kira Jagal Abilawa wani apa ora? Wani ya. Wani. Yen wani ora usah wedi-wedi, yen wedi ora usah wani-wani. Tak gecekin diase Rajamala. Piye, Paman? Lho niki. Wantun wani. Ya. Yen pancen wani aja mung kandhek ana ing pangucap, yen wani aja mung kandhek ana ing lisan. Nanging kudu ana hitam di atas putih. Maknanipun kados pundi? Tanda tangan luwih dhisik. Aku tanda tangan ngene, Kincaka. Ana, tanda tangan Seta Buminjaya SSN. Aja mung tanda tangan, ning kudu disetempel. Ben saya kuat, ben saya bakoh. Apa-apa kuwi yen disetempeli. Lah iki. Mesti bakale luwih kuat, bakale luwih bakoh, bukti lan dasare. Lho nggih. Wis siap, sampun. Jagomu unggahno ning panggung. Jagomu unggahno ana ing blabar kawajange cencang supaya ditindakake dina iki. Nggih, ngestokaken dawuh. Aja kesuwen, enggal tindake. Lho nggih, ngestokaken dawuh. Sigra cancutku mregut ngembat watang ora basa mungsuh. Tangkep cocok antaran bahu sayekti tengolena prateng lampus sirna madyaning palukon ong
Piye Mbah, kira-kira jagoku menang apa kalah? Nggih. Kula bagian dukun teng balik layar bagian ngobong dupa. Kira-kira jagoku menang apa kalah? Nggih. Pesen kula setunggal. Pesenmu apa, Mbah? Pesen kula jago jenengan si sinten? Rajamala. Rajamala anggenipun nandingi si Jagal Abilawa aja nganti pisan-pisan madhep kidul. Tuh, sebabnya apa? Mergo dinten iki Nagadina teng kidul. Malah nembe jagongan kali Nagasari barang. Oh iya. Kira-kira jagoku menang apa kalah? Hitungane hitungan 6. Hitungan 6 ki piye? 1 Rajamala menang, 2 Rajamala kalah, 3 Rajamala menang, 4 Rajamala kalah, 5 Rajamala menang, 6 Rajamala menang. Dongakno kon guri. Nggih. Ki ana sithik kanggo kowe, kanggo tukon rokok karo tukon kopi. Lah nyapa to repot-repot. Gelem nampa apa ora? Alah ngene iki aku malah sungkan. Gelem nampa apa ora? Lah pinten to niki? Lah tak tekok. Sungkan kok tekok. Menang karepmu ora ya karepmu. Penting entuk duit. Jare komplek nek cah anyar sapa jare? Rongatus ya apa mboten saged. Sakniki napa-napa pun mundhak Mbah. Alah barang rakulaan lho. Engko tak nggo langganan. Nggih pun Mbah monggo lah ya ngono lho. Ilah. Ayo Rajamala maju. Adepono iki jago wong negara Wirata. Jagal Abilawa. Lumangsamu aku wedi ngono apa piye? Aku ora bakal mundur sejangkah. Ambak kowe jagone wong Wirata nanging Rajamala ora bakal gigrek kuluku selombo. Tambah 50 tanduk ya nggih Mbah. Lah ngono lho. Ilah. Wah. Reduh mawur mangawur wurahan pengarane ngajurit gong maguru gongso tata kaya butula wara pangri ing turangga hesti menyemang dwaja kang kegitir ora kata ingkang dwaja Duwaja lelayu sepit. Jagal Abilawa. Mara diage mumpung durung kebacut kowe njaluka pangapura. Njaluka pangapura karo aku kowe tanding karo aku padha karo soroh nyawa. Jalaran aku wong digdaya wong prawira jayeng palagan tinatah mendat jinara menter pinaku bendal binedil njundil eman-eman kowe isih nom isih dawa jangkahmu kowe nandingi aku ora gondro sepira mumpung isih kena dipetung kowe ngaku kalah karo Rajamala gek kowe mulya tak sangoni pira butuhmu mula rasa dadak kesuwen kowe teluka karo aku merga ana paribasan cangkemmu menengo sik ana blabar kawajanget cinencang dudu papane wong nyang-nyangan
anane wani apa ora, mati apa urip. Mula kang saka iku Jagal Abilawa ora bakal gigrik wulune Slamba tanding karo diapurmu. Oh, yen ngono kowe wani karo aku, apamu sing tak wedeni. Cacing bae didak molet apa meneh jalma manungsa edan tenan. Gedhemu cilik dhuwur mendhek opat kapitok kaya buntute ula tapangin kekejero kaya manuk branjangan. Lena kabrayetnan lair kelawan batin geget siung pengapit bialiaran kowe hancur pecah dasmu dina iki. Mboten dangu Mbah, anu awakku ora patek fit dina iki. Wis ya tak pamit sik. Liya wektu aku tak rene neh nggih. Enak tenan awakku ora patek fit rada masuk ngain. Inggih kang atos-atos nggih Mbah. Heeh. Aku jan sayang tenan karo kowe. Njajal deloki wangi apa ora. Dah. Tuwek arepmu dare kakean pulah. Polahane iki lho. Yuh jan nganti gatel kabeh aku arek. Bah. Hey! Hey! Wah, ambruk. Ya, hai, junjung, hey, wah, hi,
Drebabah depani lemah risang Raden Rajamala. Aku tah ludira prayitna ingkang raka Raden Kincakarupa. Griya mrentah marang Wadyabala kepatihan. Sigra kadabyang kuwandane risang Rajamala tumuli kacemplungake sendang penguripan ya ing Sendhang Watari. Urip maneh yen Rajamala kaya wungu saking nendra. Ayo digotong. Yo. Yo, dihitungi. 1, 2, Prataruna hangudya Sanesara mangga sagune dumati maksudi engkaro kang akeh gunane pisane sambata trakena. Ana apa Kyai Semar Badranaya metuki marang aku Kedi Wrehatnala? Ndara Kedi Wrehatnala. Sampeyan tek ora tanggap ing sasmita lho. Adon-adon jagonika sing maju kakang sampeyan Jagal Abilawa. Adon-adon jagonika kakang sampeyan musuh tanding karo si Rajamala. Rajamala mati cemplungke sendhang urip maneh. Mekaten wola-wali marambah makaping-kaping. Niki nek mboten wonten bantuan saking jenengan Ndara Kedi Wrehatnala, kula kinten mboten badhe rampung sing dadi perkarane. Caraku mbantu piye Kyai Semar? Ngaten nggih Gus. Sampeyan dhisik tau duwe pusaka peparing saking Bathara Brahma. Sing jenenge panah Kyai Brahmawarastra. Brahmawarastra. Nggih. Tah niku gunane nggih sakniki niku. Panah Kyai Brahmawarastra. Sampeyan lepasne saking mriki. Panahe sampeyan ner wonten Sendhang Penguripan Sendhang Watari. Ing mriku mangke Sendhang Watari bakale aber. Yen Rajamala dicemplungke mriku, Rajamala mboten badhe urip malih. Ning malah bakale mati kobong dadi glepung. Mundur ki enggal tak tindakake perkara iki Kyai Semar. Ngatos-ngatos nggih Den.
Wah. Ayo, Jagala Bilowo. Kowe ngejak pirang dina tak ladeni. Kowe kentekan akal musuh tanding karo Raja Mala. Kowe ora bakal iso ngalahke, kowe ora bakal iso ngalahke lan mateni Raja Mala. Janji kowe iso mateni Raja Mala. Hak sembah 7 turunan kowe. Cangkem elek. Wah! Bah! Ayo dijunjung. Ya. Yo. Lauta kaya mangkono noyah nayuh Baskara Titi mangsa budidayane manungsa tan kuwawa bedah garise ingkang kawasa risang Raja Mala wis tumeka wahyaning mangsa kala pinesti janji tan kena den oncati Sendang Watari ingkang sampun cinempulungan panah Brama Warastra mubal babal dadi geni kocap kunarpaning Dian Raja Mala ingkang den cemplungaken wonten ing Sendang Watari kobong lebur dadi awu. Kobong Yo. Wah! Duh! Mati aku yo! Waduh Raja Mala. Abrabak sro kabrahan nanggeget waja mlintir kumbala sugal wijiling sabdo iku jagat Dewa Bathara ya jagat Pramudita. Oh adikku Yayi Raja Mala. Adikku sing banget ndak tresnani lah kok gugur lebur madyaning Sendang Watari. Hei Bilowo, jagone mati botohe sing belani. Kasoran pajaring
Ya. Kaya kumpulan satelit Sampurna jalan ginjeng Kaya mentari lagu jejer jalan sembrani Aja nyangkut bareng baik Dipename orang takut benangis Alhamdulillah wa syukurillah wala haula wala quwata illa billah amma ba'du nduk. Anakku sing banget ndak tresnani limbu. Ana dawuhmu apa mak nimbali karo anakmu aku? Leren sawetara ya, Nok. Iya, ngendoni swasana kang kenceng ana ing bengi iki. Ngono. Iya, Sing angka sepisan ora lali tan lirwa ngucapake lan ngungkapake rasa lan puja lan puji syukur. Konjuk marang Gusti ingkang murbeng dumadi Allah Subhanahu wa taala, Tuhan yang Maha Esa Hyang Widiwasana. Ngono ya, Mak. Ingkang wis malembarake keberkahan, ya. Kang sarta kenikmatan becik nikmat sehat, nikmat sempat, nikmat iman. Saengga aku karo kowe bengi iki bisa manunggal ingkang sarta tetunggalan ana ing adicara bengi iki, no. Ngono ya, Mak. Iya, bengi iki banjur adicarane apa, Mak? Piye? Bengi iki adicarane apa? Iki ngene ya, Nok. Adicarane bengi iki ya kuwi tidak lain dan tidak bukan ya kuwi bersih desa. Oh, bersih desa. Ingkang sarta sosialisasi pajak bumi dan bangunan tahun 2025. Oh, ngono. Ingkang den gelar dening para pepunden-pepundenku. Kabeh para warga masyarakat ingkang lenggah mapan ana ing Desa Kalibata, Kecamatan Wonodadi, Kadipaten Blitar. Oh, ngono ya, Mak. Iya. Iki dadi adicarane bersih desa utawa nyadranan utawa sedekah bumi. Kang sarta sosialisasi pajak bumi dan bangunan. Kang kagelar warga masyarakat Kalibata. Pancen bener kaya mangkono, no. Bombong kaworan bungah, kebak berkah lan barokah, dene awake dhewe ketiban sampur kinen paring lelipur, paring hiburan gelar kelir gantung gong mapan ana ing kene ya, Mak. Kami srontolen, no. Iya. Iya. Mula wis awake dhewe ning kene ora iso matur apa-apa, mung isane ngaturake panuwun sing tanpa pepindhan. Iya. Mengucapkan terima kasih yang sangat banyak. Pancen bener kaya mangkono.
Ngaturke panuwun ingkang tanpa upama. Kunjuk sapa wae, Mak. Kunjuk nuwun inggih menika pepunden kula. Heeh, ingkang winengku kinurmatan Bapak Kepala Desa. Ngono, heeh. Nuwun inggih menika pepunden kula Bapak Haji Karnoto Sarjana Sosial. Ngono ya, Mak. Heeh. Kang Sarto ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Heeh. Kagem sedaya perangkating desa, Kang Sarto sedaya panitia. Heeh. Ingkang boten saged kula sebataken setunggal mbaka setunggal. Heeh. Ingkang dalu sakmangke sampun ikut andil bot repot kanggo lumadining adicara wayang kulit bengi iki no. Oh ngono ya, Mak. Iya ngestokake dawuh. Heeh. Uga ora lali mengucapkan terima kasih yang sangat banyak untuk seluruh warga masyarakat Desa Kalibata, Kecamatan Wonodadi, Kadipaten Blitar ya, Mak. Sing wis memberikan kepercayaan sing gedhe kanggone awake dhewe sak kanca. Heeh. Anggone wis menehi kapitayan kanggone awake dhewe sak kanca saka Kabupaten Nganjuk, Kota Angin. Heeh. Anggone bengi iki kinen paring hiburan sowan marak mangarsa ngempek eyom nimpal keli. Heeh. Ngalap berkah Kang Sarto barokahe warga masyarakat. Ya kuwi Kalibata kang bengi iki wis sembada ngadani adicara bersih desa no. Oh ngono ya, Mak. Pancen kapara nyata. Alhamdulillah awake dhewe perdana sowan ana ing Kalibata. Perdana no. Iya. Lagi sepisan jiki. Heeh. Ngiras-ngirus sak liyane awake dhewe ya kuwi ngalap berkahe warga masyarakat Kalibata. Heeh. Ngiras-ngirus awake dhewe ning kene ya kuwi ngraketake tali silaturahmi, jembarake rasa paseduluran. Oh ngono. Tembunge agama wis ngandharake. Heeh. Sok sapa sing seneng jembarke tali paseduluran, ngraketake tali silaturahmi, fa insyaallah bakal dijembarke rezekine, didawake sing dadi umure no. Amin amin ya rabbal alamin. Pancen sing disusuwun kaya mangkono ya, Mak. Nanging luar biasa kok, Nduk. Luar biasa. Luar biasane piye, Mak? Ing atase awake dhewe lagi sepisan jiki sowan rene. Heeh. Senadyan lagi perdana sowan ana ing Kalibata. Heeh. Parandene apresiasi Kang Sarto, antusiase para warga masyarakat Kalibata tak acungi jempol loro no. Oh ngono ya, Mak. Wis rame wiwit sore. Heeh. Kaya ngene iki lho kekompakane warga masyarakat Desa Kalibata. Ngono, Mak. Ternyatane ngene iki, acara ngene iki ya wis menjadi agenda rutin tiap tahun. Ngono, heeh. Agenda rutin tiap tahun. Heeh. Mesti wayangan no. Iya. Kaya ngene iki lho, no, agenda rutin tiap tahun iso ngenekake wayangan. Ngene iki yen ora ana manunggaling cipta rasa budi kelawan karsane para warga masyarakat ing Kalibata tangeh kelakone kok no. Ngono, heeh. Tegese wis manunggal ing antaraning pejabat kelawan rakyat, ora beda-bedake ngendi pejabat, ngendi rakyat, ngendi wong pangkat, ngendi wong melarat, kabeh dadi siji kanggo suksese adicara bersih desa Kalibata. Oh ngono ya, Mak. Ana tetembungan beda agama ora gendra, beda panemu ora padu, heeh. Beda pendapat ora pegat. Ngono ya, Mak. Luar biasa malam ini. Heeh. Ternyatane bengi iki uga ngiras-ngirus sosialisasi. Kaya sing didhawuhke Bapak Kepala Desa mau sore. Heeh. Sosialisasi pajak bumi dan bangunan tahun 2020. Heeh. Manut dawuhe sambutan Bapak Kepala Desa mau sore, warga Kalibata insyaallah kabeh wis taat pajak. Kurang siji meng ditambeli dhisik no. Oh ya, ora dadi boyo pangapa. Kaya ngene iki dadi pesan positif kanggone para masyarakat. Heeh. Supaya taat anggone membayar pajak. Oh ngono ya, Mak.
sak bisa-bisa yen taat anggone membayar pajak, desa Kalibata kene iki kedepannya iso dadi tolok ukurna. Oh ngono. Utawa barometer, desa-desa liyane ana ing Kecamatan Wanadadi Sumrambahe tolok ukur kanggone desa sak Kadipaten Blitar. Oh ngono ya, Mak. Pancen bener kaya mangkono. Apa meneh yen tak sawang ana ing Kukuban Blitar dan sekitarnya, ana ing Kadipaten Blitar kuwi wis pembangunane saiki wis maju wis pesat ya. Mula majune pembangunan, pesatnya pembangunan aja nganti terhalang dengan kaya-kaya telat bayar pajak. Pajak dibayar ngono kuwi mbalike ya ning rakyate dhewe no. Oh ngono ya, Mak. Mula iki pembangunan daerah, pembangunan pusat sampai pusat ki ora iso yen mung ditindakake karo pejabate wae. Oh ngono. Nanging semuanya harus ikut andil. Baik rakyat, baik pejabat harus ikut serta dalam pembangunan daerah no. Oh ngono. Wabil khusus utamane ana ing Kalibata. Oh ngono ya, Mak. Dadi bersih desa ora mung ditonton saka laire wae, ngresiki desane, ngresiki latare, sing diresiki ora mung secara tata lair, ora no. Ning kaya ngene iki kena kinarya introspeksi diri, mulat sarira angrasa wani. Ngono. Supaya kareben guyub rukun, gotong royonge saya maju, rasa persatuan dan kesatuane saya dipupuk. Oh ngono ya, Mak. Tembunge agama ibdak binafsih. Oh ngono. Memulai dari diri sendiri. Oh ngono ya, Mak. Agenda rutin tiap tahun setahun pisan bersih desa ana ing Kalibata. Kaya ngene iki warga Kalibata kudu iso ngangen-ngangen utawa narjet, ya ta? Bersih desa setahun pisan kudu ngene iki, kudu duwe target supayane desane iso maju dari tahun-tahun sebelumnya. Oh ngono ya, Mak. Iya ngestokake dawuh. Aja nganti pembangunan desa sing temata, pembangunan daerah Blitar sing wis semakin maju dan pesat ya terprovokasi ya karo orang-orang utawa oknum-oknum yang kurang tanggung jawab. Oh ngono ya, Pak. Kaya wingi-wingi kedadian lagi usum menyampaikan aspirasi ya. Menyampaikan apresiasi, aspirasi. Kuwi ora apa-apa ning ndak jaluk. Warga masyarakat anggone menyampaikan aspirasi kudu tertib. Ngono ya, Mak. Aja nganti merusak sing jenenge fasilitas umum. Apa meneh ngrusaki kantor-kantor dewan. Wong kuwi lho kantor-kantor dewan, fasilitas umum kuwi yen mok rusak, kuwi dandanine yo nganggo duitmu dhewe, nganggo duwite rakyat dhewe. Wo ngono ya, Mak. Dadi tapi awake dhewe ya bersyukure ngene no. Tak kira SDM sumber daya manusianya ya kuwi warga masyarakat ing Kukuban Kalibata Sumrambahe, warga masyarakat ana ing Blitar, tak kira wis mumpuni sumber daya manusiane. Tak kira anggone menyampaikan aspirasi tertib, ora ana gontok-gontokan, ora ana eker-ekeran. Alhamdulillah wa syukurillah pancen sing disesuwun ya kaya mangkono. Iya ya, Mak, ya ngestokke dawuh bengi iki bakune awake dhewe lek-lekan nirakati desane. Iya. Tembunge para sarjana kang sujaning budi biyen wis nate paring dawuh piye? Ing lair angudi karya, ing batin angesti Gusti. Manut dawuh pangandikane Bapak Kepala Desa mau sore, kaya ngene iki penghilang stres, hiburan, acara puncak. Nanging sak liyane penghilang stres ketoke ropian-ropian, ketoke ditanggapne hiburan. Nanging iki sejatine filosofine ya kuwi ngeleki desane, nirakati desane. Mergo manut mbah-mbahku mbiyen anggone paring dawuh karo aku, lakune wong Jawa sing paling ampuh kuwi siji melek, loro luwe no. Ngono ya, Mak. Dadi bengi iki dileki desane fa insyaallah kedepane berkah kang sarta barokah. Ya, amin amin ya rabbal alamin. Biyong sing baku ning kene
uyung-uyung anyeng kuyung jurung pandonga dongaku Mbah Nyumili kok Nok. Muga-muga dalam rangkaian adicara ya kuwi bersih desa utawa nyadran uga ana sing ngarani sedekah bumi ya. Sakrampunge seluruh rangkaian adicara muga-muga desa kene ya. Desa Kalibata kene dadiya desa sing baldatun thayyibatun warapun gofur gemah ripah lo jinawi karta tata turaharja murah sandang kelawan pangan cina ketok ing kamulyan tinebena saka bencana alam amin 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 Allahumma amin amin ya rabbal alamin. Hasbunallah wa ni'mal wakil Ni'mal maula wa ni'man nasir wala haula wala quwata illa billahil aliyyil azim. Gusti Allah sesembahanku ingkang tulung marang aku ora ana daya linangku kajaba saking Allah kang maha aku. Satularaku aja nganti kliru mong Gusti Allah sesembahanmu rintan lan dalam limang waktu kanggo mbrasta mungkar lan nafsu. Sadulurku aja nganti kliru mong Gusti Allah sesembahanmu rintan lan dalam limang waktu kenceleng seru kanggo mbrasta mungkar lan nafsu. Hasbunallah wa ni'mal wakil ni'mal maula wa ni'man nasir wala haula wala quwata illa billahil aliyyil azim. Gusti Allah sesembahanku ingkang tulung marang aku ora ana daya linangku kejaba saking Allah kang maha agung. Sadulurku aja nganti kliru mong Gusti Allah sesembahanmu rintan lan dalu mong limang waktu kanggo mbrasta mungkar lan nafsu. Sadulurku aja nganti kliru mong Gusti Allah sesembahanmu rintan lan dalam limang waktu kanggo mbrasta mungkar lan pagelaran wayang bengi iki uga disiarkan langsung no ngono
Ya kuwi lumantar channel YouTube awake dhewe Asta Brata Media. Ngono ya, Mak. Dadi iki sing kepareng mirsani ora mung penonton kang ana ing lokasi nanging kepara kabeh sutresna budaya pecinta wayang kulit wabil khusus pengikut setia channel YouTube Asta Brata Media. Kepareng mirsani lan kepareng ndongake warga masyarakat Desa Kalibata anggone kagungan kersa ya kuwi bersih desa utawa nyadranan. Ngono ya, Mak. Alhamdulillah seneng banget kok, Nok. Iso sowan ana ing Kalibata perdana. Tur mau awake dhewe sadurunge munggah wis digedhak karo Pak Kepala Desa. Ngono. Wis digedhak karo Pak Lurah. Piye nek gedhak? Mas Akbar mriki niku kulinane nanggap dalang sing apik-apik. Oh iya. Wis digedhak ngono sik. Kuwi nek awake dhewe wong anu no, ibarate duwe aten-aten cilik kaya ngono kuwi arep maju wis ndredeg grogi pesimis luwung randalang no. Ngono. Ya ning ngono kuwi malah pemecut motivasi kanggo awake dhewe sak kanca. Ngono ya, Mak. Ya wis sak werna-werna sak gaduking nalar, sak kadaring lampah. Iya, awake dhewe sing rumangsani dalang isih junior, isih akeh kekurangane tinimbang keluwiyane. Isih akeh memperbanyak ya kuwi wujude perbendaharaan utawa vokabuler saka guru-guru kang sarta senior-seniore awake dhewe, bapak-bapak dalange awake dhewe. Ngono ya, Mak. Pancen bener. Iki akeh nawala sing tumiba ana ing pangkon, ya diwaca. Ana iki assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kula nyuwun gending podang kuning caping gunung kagem Bapak Lurah sekalian ibu kula ingkang kula hormati, adik Slamet Riyadi sekalian, adik Kamsari, adik Misno sekalian, Bos Jagung, ya. Mboten kesupen Bapak Sumino ingkang nyekar Mbak Sinta Palupi kalian Mas Heru. Saking kula Ibu Muldati penggemar YouTube Asta Brata Media. Ngono, Mak. Ana meneh ana. Sugeng dalu Mas Dalang Akbar, kula bapa ndata kali bata, bakul kopi dhuwur kali. Ya. Nyuwun gending jarik lurik kalian selendang sutra kuning. Ngono, Mak. Matur suwun Mas Akbar. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya ngestokke dawuh. Ning sadurunge ngaturake tetembangan kang sarta ngaturake bintang tamu. Ayo luwih dhisik kanggo mukadimah ngaturake tetembangan kang jumbuh kelawan swasana lan kahanan. Ngono. Apa lancaran bersih desa didhisikne no. Ngono ya, Mak. Mengko lagi tetembangan liyane kang sarta ngunggahne Mas Dwojo ya kang anyalirane bintang tamu ana ing bengi iki. Ngono, Mak. Lancaran bersih desa didhisikke. Dibawani luwih dhisik ya. Maka Mas dipun bawani lancaran bersih desa mengke dipun dawaken bersih desa ya. Maka Mas